Beh, iki mang Zen karo Rizky jan bojo. Oleh apa ki kowe mang? Jajan. Jajane apa? Mie. Mie koyo ngene iki lho. Gratis apa bayar iki, Mang? Gratis. Bayar. Gratis apa bayar? Masa lek bayar? Tenane bayar jajal. Ki, bayar apa gratis ki? Gratis. Gratis ku lho. Gratis lho Zen, jerekmu kok bayar. Pedes ora jajal? Ditiliki mine. Enggak. Angel kangelan iki. Iki kangelan iki. Ki, anu ki, sumpitno ki. Sumpitno ki. Kangelan iki. Aku ya ora iso. Masa ra iso nggih sumpit? Walik. Walik piye iki? Enak iki guris ya. Minumnya dikeluarkan. Minumnya. Kayak ngene kok Zen iki. Wis mangan baru Zen mang. Budal sekolah. Belum. Belum. Udah sekolah apa? Budal les kok budal sekolah. Berarti ya pas sih mang. Pedes ki? Ora. Mosok. Piye lek pedes piye ekspres ini? Piye? Lek pas kepedesan piye? Menang. Piye ki? Rizky wis pinter ki lho. Piye ki lek kepedesan ki? Ngono kuwi.